Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La kaula wala quwata illa billahi ngayul ngadim. Amma ba'du. Dumateng pangarsanipun panjenengane Bapak Mas Hartono dalu menika ingkang dipun mulyaake dening Gusti Allah kabukti saged rawuh wonten papan griya kula mriki kanthi mangke syukur rahayu wilujeng sak tentrem. Kejawi saking menika mbok menawi anggenipun nanggapi saha nglanggapi wan asta caos papan pelenggah kirang dadosaken suka ing penggalih kita nyuwun agunging pangapunten sak lepet-lepetipun. Kejawi saking menika dinten malam Jemuah Pahing bulan Muharram utawi bulan Ngasura kita anggegesang utawi mulyaake bulan Ngasura. Bulan Sura niku bulan ingkang berbobot, bermanfaat, berbarokah, akeh sawabe, akeh faedahe, akeh barokahe. Amin Allahumma. Pramila saking menika kita mulyaake bulan Sura niku bulan sing kanggo liwat. Sak sintena tiyang ingkang anggadhahi panuwunan ingkang kasejo, panuwunan ingkang karasa, panuwunan ingkang kacipta. Bulan Sura menika akeh sawabe akeh faedahe sedaya werni-werni
pinuwunan ingkang suwun wonten ing salebetipun bulan Ngasura tanggal 1 ngantos dumugi tanggal 10 Gusti Allah amaringi kajembaran diparingi dalan apa kajate apa pinune bakal disembadani amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lah pramila saking menika kula ningkatake utawi ngunggahake pinuwunan-pinuwunan ningkatake nomor 1 ningkatake kadar iman lan kadar takwa sebab nek iman ora karo takwa kuwi ora ana ora mlaku pramila kadar iman kita tingkatake kadar takwa ugi kita tingkatake kagem menapa nyuwun kemurahanipun Gusti Allah lasing nomor 2 ningkatake napa ningkatake penghayatan pengamalan wawasan beragama ngurip-urip pengajiane urip-urip pengajiane ngurip-urip agamane ya pengajiane ya kitabe ya pedomane ya sedekahe menika diparingi barokah dening Gusti Allah la ingkang kaping kalihipun ningkatake akhlak budi ingkang aluhur tandha tandane wong duweni akhlak budi sing luhur nomor 1 kudu jujur wong kuwi nek jujur tok ya urung mlaku nek wis jujur yo guyub nek wis guyub yo sabar nek wis sabar yo nrimo yo nomor 5 eling iku sing darani wong sing becik martabate lah wong kang elek bebudene elek kelakuane wong kuwi wong sing brengki jrai jahil medakil wong sing munafik lahir iki seneng karo agama ning batine sengit. Lah sing nomor 4 menungso urip kuwi hurufe 4 ningkatake semangat bekerja supados cepat roda pembangunan pun bisa kasembadan. Lah sing nomor 5 ningkatake tri kerukunan rukun antarane umat beragama wong agama rasa rebutan pendapate rasa rebutan kepinterane wong urip-urip agama gedhe ganjarane bisa dadi rabuke iman lan bisa dadi rabuke rohani kaya dene oleh pitulungan obor 1000 bisa padang trawangan donya bisa kaparingana bejo akhirat bisa kaparingana mulya amin Allahumma amin. Lah sing nomor 2 rukun intern umat
beragama saling hormat menghormati. Agamane dhewe ya wis becik, agamane gulungane sanes rombongan ya wis apik. Rasah cacat cinacat. Sing nomor 3 rukun antarane umat beragama dateng bapak-bapak pemerintah. Nderek program-program pembangunan manusia seutuhnya. Sebab menungso urip kuwi mung isine urip kuwi ana raga karo ana sukmane. Lah sing kebutuhane raga dicukupi material papat. Dicukupi pangane, sandange, papane lan praja lan duwe keluarga nyambung sejarah sak pemburine. Lah sing kebutuhane rohani dicukupi spiritual. Demen maca sholawat, demen maca Quran, demen tahlil lan demen sedekah iku bakal diarep-arep lawang swargane Gusti Allah. Lawang bali nang ngersa dalem Gusti Allah makaruti ya urupe papat, siji nggawa iman, loro nggawa Islam, telu nggawa ngelmune, papat nggawa ngamale. Dadi donya ya ora kacau, akhirat ora kecelik. Amin Allahumma amin, amin Allahumma. Pramila saking menika dalu menika bulan Ngasura utawi bulan Sura, bulan ingkang kagem nyuwun kemurahan dening Gusti Allah. Apa nyuwunan-penuwunan napa? Kula perlu ningkatake panuwunan ngisi wonten ing bulan Ngasura utawa Sura. Kula ningkatake mbuka pasar anyar. Kangge napa? Buka pasar anyar kanggo golek sanak sedulur saka wetan, saka kidul, saka kulon, saka lor bisa tiyup semuyut gembrundun kaya dene tawon golek sarine madu bisa teka nang omahku. Kasejo, karasa, kacipta amugiya Gusti Allah netepake anjangkung angideni angabuli sak lamen-lamenipun. Lah dene para malaikat, para nabi, para wali, papunden-papunden angayomi angembani ambiyantoni. Dene sukma ngayomi raga. Raga ngembani sukma mahanani ayom-ayom tata lan tentrem sak pangandhap lan sak penginggilipun. Ladene tebusan-tebusane kajat niku tebusane kajat ana 7. Kita awali kanthi kita amalaken niatipun ngaji keranten anyuwun
kemurahanipun Gusti Allah. Nyuwun apa? Nyuwun tambah penguripane, rezekine bisa enteng kathah kalal nggo gawe sangung ibadah bisa lancar. Cerak bisa temiyung, adoh bisa manglung, bir-biran kaya dene iline Jolontara. Suket godhong kayu watu bisa dadi rewang. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Setunggal ingkang kalih niatipun ngaji dalu menika malam jemuah paing, jemuah ingkang berbobot bermanfaat. Jemuah niku 6 painge 15 kaya dene tanggal 15 Padang Trawangan, Padang kaya dene bulan tanggal 15. Ngurip-urip agamane Gusti Allah, bulan Suro jemuah paing ngurip-urip agamane Gusti Allah. Ngurip-urip agamane Gusti Allah gedhe ganjarane bisa dadi rabuke iman lan bisa dadi rabuke rohani kaya dene oleh pitulungan obor 1000 bisa Padang Trawangan, donyane bisa kaparingana bejo, akhirate bisa kaparingana mulya. Loro sing ping telune niate ngaji bulan Suro dalu niki angurangi dosa-dosa lan kebodohane. Wong ngaji rasa usruk rebutan pendapat, rasa rebutan kepinteran. Wong ngaji yen betah sak jam wektune Gusti Allah maringi kemurahan kaya dene nindakake salat sunat 1000 rakaat, kaya dene nekani playatan 1000 wong mati, kaya dene tilik kebon swarganipun Gusti Allah. Ganjarane wong ngaji gedhe, ganjarane bisa dadi ngamal sing nomor 1. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Lalu nomor 4, niate ngaji mulyaake bulan Suro, bulan Suro, mulyaake dina, sasi, taun windu, mulyaake bulan Suro, bulan ingkang berbobot bermanfaat, berbarokah, akeh sawab, akeh faidahe. Kita syukuri alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillah wa syukurillah. Asing nomor 5, niat ingsun ngaji keranten abekti dhateng sedaya para leluhur-leluhur. Kita awali wit yang Adam, yang Kawa, mandhap dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sak garwane, ya sak putrane, sak
sekabate sak penderek-penderekipun sedaya medhakipun malih dhateng para nabi, para wali, para syuhada, para ulama, para sholihin, pepunden-pepunden ingkang sumare wonten ing tanah Jawa lan sumare wonten ing tanah Arab. Medhakipun malih dhateng para luhur ingkang cithak bumi, cithak bakal banjar pekarangan salebete rangkah, sak njawine rangkah, salebeting wangun njawine hawangon, lumeberipun sedaya para leluhur umat Muhammad, sedaya ngalah ahli kubur, sedaya kita kintu pandonga pamuji hanyuwun sawab pandonga pamuji. Para leluhur ingkang sampun kunjuk wangsul wonten ing bumi suci, bumi asli, lenggah alam ingkang langkung sinampurna kunjuk wonten dalem Gusti Allah sedaya kita tungakake. Lepas parane jembar kubure padang imane diakoni umat Kanjeng Nabi wiwit nganti tekan pepungkasan saged dadipe dhateng pangarsanipun Gusti Allah. Pun paringi pangapunten sedaya lepat-lepatipun katampi amal-amal kesaenipun kapapaaken kalenggahaken papan minulya, papan murwat, papan ingkang sak mesden-mesdenipun. Ladene para brayat-brayat keluarga-keluarga putra wayah ingkang tesih kantun wonten jaman donya jagat rame, amugi Gusti Allah maringi tetep iman Islam wilujeng tentrem sehat jasmani rohani dadosna kawula ingkang bisa bejo donya lan bisa bejo akhirat. Amin Allahumma amin. Sing nomor 6 niate ngaji mensyukuri, dados kita mensyukuri kula bulan Ngasura ningkatake tayangan video-video wonten ing YouTube. Kirang lan jangkepipun video ingkang kita tayangake sedaya wonten 2 dosa. Mugi tayangan HP ingkang sampun kita tayangaken wonten ing YouTube wonten manfaatipun lan ugi wonten barokahipun. Amin Allahumma amin. Lan niat ingsun ngaji keranten adang-adang kemurahan suwarganipun Gusti Allah. Donya bisa kaparingan bejo, akhirat bisa kaparingan mulya. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Nah menika sampun 7 sedaya. Sebab sing darani ngibadah huruf ping 7, selawat 7, syukuran ya 7, kataman ya 7, napa-napa niku isine ming 7 huruf. Dados kita mensyukuri kemurahane Gusti Allah. Nikmat umur, nikmat lahir, nikmat batin, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ngelmu, rezeki lan sanes-sanesipun.
sedaya rupi menapa ingkang sampun sekaparingake dening Gusti Allah. Sedaya mboten kita princi-princi setunggal-setunggal napa sing wis diparing dening Gusti Allah kemurane sedaya kita tampi. Kita syukuri alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah syukurillah, alhamdulillah syukurillah. Manpangat barokah nggo gawe ngibadah. Bisa kena binjing pecah husnul khotimah. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Laenggang nomor kaping kalih kula ugi nguri-uri budaya-budaya Ngayogyakarta hadiningrat tinggalane para kakek-kakek moyang sing empun dilakoni sedaya kita lestarekake kaya dene anguri-uri sedekah genduri kanggo amurwakani purwa dumadine jabang bayi disepasari nganti tekan diselapani. La ingkang kaping kalihipun nguri-uri tingkep tandur dukut 1000 tanem tuwuh ingkang dipun tancepaken wonten ing Pesabinan utawa Tegal Kepanasen. Kita syukuri mugi-mugi saged anjalari kemakmuran donya lan saged tentrem ayem gesang wonten ing alam donya ngambah jagat rame. Alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillah wa syukurillah. La sing nomor 4 nguri-uri sedekahe wong mati wiwit disultanah ngantek tekan 1000 dina. Sing nomor 5 nguri-uri budaya Jawa Ngayogya Sekar Mayang Kayu Purwosejati Dewa Ndaru Kembar Mayang. Monggo ingkang kestu remen dhateng budaya-budaya kula pitu nguri-uri pitu kula aturi mirsani tayangan kula wonten ing YouTube kados pundi awon lan saenipun. La sing nomor 5 nguri-uri ngelmu sejati titipane Gusti Allah. Sing nomor 6 budaya sing nomor 6 nguri-uri donga gaduhan. Donga niku pusaka sing ampuh tanpa wujud gaman kagem nyuwun pinunan dhateng ngersa dalem Gusti Allah. Donga kuwi hubungan antaraning kawula karo Gusti, Gusti karo kawula. La sing nomor 7 niku nguri-uri sedekah sosial. Niki wong kang sugih dinaik kelebihan bondo donya kuwi sedekah nganggo bandane. Sebab bondo kuwi ya dipecah dar. Bondo sak ndok manuk ya oleh ganjaran, ndok sak ndok emprit ya ganjaran, sak ndok pitik ganjaran, sak ndok bebek ya oleh ganjaran. Sing nek sing iso ya sak ndok banyak kuwi akeh. Dadi sedekah dipecah-pecah dadi 4.
wong kang sugih nganggo bondo, wong sing alim pinter duwe kelebihan ngelmu sing luwih dhuwur sedekah nganggo ngelmune sebab wong isih keduga lan isih duweni mempeng isih enom isih rasa nek wis wong nek wis wong rasa nek wong rasa tanpa bondo tanpa donya ayo sedekah nganggo tenagane separo disumbangake sing separo kanggo nguripi keluargane bisa ayem lan tentrem. Nek kabeh disumbangake keluargane nyenyet ora bisa cukup kebutuhane pangan sandang lan sak perapiane. Lah wis wong tuwa kuwi duweni kesulitan, kerupekan, ya duweni kesusahan mergane arep nyambut gawe wis ora mampu. Wis kentekan akal. Lanjut kuwi arep ngandalake arep nggunakake apa nek wong wis ketuwan kuwi sing jenenge wong tuwa kuwi nggunakake sedekahe nganggo dongane diniati ngibadah apa-apa kuwi kudu diniati ngibadah ikhlas nek ora ikhlas ora ditampa dongane mula sedekah nganggo donga diniati ngibadah ikhlas rame gawe sepi ing pamrih kanggo apa kanggo golek sanak sedulur kaya sing kula aturke ngajeng buka pasar anyar golek sanak golek sedulur sedulur saka ngendi sedulur saka wetan saka kidul saka kulon saka alor bisa tiup sundut gembrundun kaya dene gabah diinteri kasejo karo sekatekta amgiya Gusti Allah sakwalebetipun bulan Sura kita buka pasar anyar buka sanak buka sedulur bisa anjangkung angideni angabuli sak lamen-lamenipun lah dene para malaikat para nabi para wali pepunden angayomi angembani lan uga ambi yantoni sukma ugi ngayomi raga ngembani sukma mahanane ketenangan ayem tata tentrem sak pangandhap sak panginggilipun lanjut tebusane napa tebusane ya 7 siji nek wong duwe pinunan kudu nomor 1 niat nomor 2 mantep 3 percaya nek 3 kuwi ora ana gabuk ditulak kajat pinunane kuwi njuk wis 3 anjuk sing genepe kanggo gawe 7 wong kuwi siji didasari kanggo lantaran penunan apa wae ya mung 4 sebab wong urip kuwi ya mung kanggonan sifat 4
siji aluama supaya amarah mukmainah kuwi sifat papat ayo sing diamalake sing gawe lantaran nyuwun penuwunan dibayar amaliyah bacaan Quran sak tahlilipun asiji sapa wong kang gelem maca surat Yasin yo nek iso ping 3 kawane siji rung dadi loro ganel telu wis mlaku nek iso ping 3 sebab surat Yasin kuwi dadi jantunge kitab ganjarane ditikelake 10 kena kanggo gawe pinuwunan apa wae dinae ganjaran 20 werna kajat pinuwunanipun. Dadi niki bulan Sura niki ya bulan sing mustajab kanggo liwat munjuk panuwunan-panuwunan liwat wacan Yasin bisa diparingi dalan kejembaran rezekine bisa lancar nggo gawe sangu ibadah bisa genah benjing nek pecah husnul khotimah amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Sing nomor 2 nguri-uri sing nomor 2 ngamalake tahlil di karo kir kuwi hurufe 5 ora lanang ora wadon ganjarane padha ya ming 5 lah kok dikir kuwi kanggo mbusak sebab mula purwa anane pembukaan ana wong tahlil kuwi malaikat takon karo manungsa bumi kuwi nek karo lemah bumi karo watu kuwi atos ngendi abot ngendi ayo apiye to kepiye watu sak tenggok lemah rong tenggok atos watune abot watune takoke maneh ayo watu ki nek karo wesi didukombo kuwi kalah wesine apa ya kalah watune ayo watu wesi bobot bodhem 5 kilo watune sak truk iso remuk-remek kanggo kaeratan bijereng iso dadi lembut kabeh arak menang wesine abot wesine lanjut wesi kuwi isih dikalahke karo apa wesi dikalahke karo geni sebab geni mulat-mulat wesi cemplungke nang blubukang geni wesine leleh arak menang geni lanjut nek geni kuwi iso dikalahke karo apa geni kuwi apa dikepiye dikalahake karo banyu wis apa tukang pandecara kepiye wae nek ora nggo pengaron karo nggo banyu ora sida nyambut gawe arak wesi murup cori banyu dadi atos meneh lanjut banyu kuwi iki nek ditandingake karo angin kuwi coba menang endi ayo menang angin sebabe banyu ditanding karo angin menang angin sebab angin kuwi rasa iso nggawa montor mabur bobot pirang ton lah kok ya ora goglok larak kegawa saka angin kekuatan saka dene angin mula anjur nek angin kok arep kalahke karo apa meneh angin dikalahke karo wong sedekah
sedekah sebab wong sedekah kuwi akeh sanak akeh sedulure bisa tentrem lan ayem. Nah kuwi sedekah sedekah loro da loro kok telu ayo pitu sedekah pitu kataman pitu syukuran yo pitu apa-apa kuwi dibates pitulungane sing maha kuwasa. Lan yo sedekah kuwi arep kalahke karo apa niki pun pungkasan. Sedekah dikalahake karo wong tahlilan. Kuwi wong tahlilan kuwi wis tahlilan kuwi pusekang sing wis ora ana sing nandingi mula pusaka sing ampuh tanpa wujud gaman kuwi mengamaliyah bacaan tahlil sak ketuke. Kene nek iso ya digawake sing akeh. Kene nek ora ya sak ikhlase. Ning ra wis pungkasane nang tahlil pinangka kanggo mbusak sekabehing keluputan, sekabehing dosa sing gedhe sing cilik bisa di ngapura. Kowe tahlil ampun dumugi tahlil. Lanjut sing wis tahlil wis lanjut donga. Coba mangpirsani sing jenengane donga kuwi sing berbobot bermanfaat berbarokah kuwi donga kaya ngapa wujude. Donga sing berbobot bermanfaat berbarokah kuwi donga selamat. Pitu tanah selamat songo. Kuwi donga selamat ki njaba donya ya nyuwun selamat nang jero akhirat ya selamat. Arak kabeh ora kacau. Kuwi sing jenengane donga kanggo lantaran. Donga ki kanggo lantaran penuwunan apa sing dipinuwuni. Lah wis donga yo sedekah. Sedekah kuwi bisa kena kanggo tameng. Tamenge geni neraka bisa sidhem permanem merga wong kuwi ana tamenge sedekah. Tamenge geni neraka jahanam ora kebakar. Nek ora ana tamenge ya nyus dadi awu. Kuwi mula sedekah kuwi gedhe manfaate, gedhe ganjarane. Pramila saking menika kita kagem lantaran pinuwun-pinuwunan kita ngamalake waosan-waosan sak kodar wiwit waosan apa waosan Fatihah ngantos dumugi tahlilan. Sebab nek le maca Fatihah 100 kuwi kabeh tasbih kuwi wis mentes kabeh apa sing diucapake diparingi ora gabuk. Sebab menungso niku ora iso maca. Kula niku ya ora iso maca Fatihah, kene kok iso maca Fatihah diliwatake sing kuwasa. Carane sing kuwasa maca Fatihah kuwi diliwatke marang kawulane yuk disyukuri. Alhamdulillah syukurillah alhamdulillah syukurillah. Nek wis Fatihah yo ngamalake bacaan al-haullah ping 100. Sapa wong kang gelem ngamalake ana sakjroning bulan Ngasura utawi bulan Sura
Lah kok le ngamalake la kaula wala quwata illa billah ngeping 100. Wong kuwi nang donya ya oleh pitulungan, nang akhirat ya oleh pitulungan bejo donya, bejo akhirat. Lan yo maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah kuwi pusaka sing ampuh kena kanggo malir rejeki bisa lancar. Cerak bisa temiyung, adoh bisa manglung, pir-piran kaya dene iline Jolontoro. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Lah nek wis maca sholawat nariyah 41 yuk disambung maca ayat 15. Ayat 15 niku setunggaling bacaan konyek cara kitab Galiye Wacan. Nek kanggo penunan ya ping 15. Nek penting banget lah. Nek ora ya wis ping 7 sebab 7 kuwi wis oleh patokan 7 kuwi wis pungkasane petunganing etung-etungan. Nek wis maca ayat 15 maca surat Yasin. Nek iso ya ping 3. Kene ora iso ya sepisan. Ya wis oleh manfaat, oleh barokah sebab sapa wong kang maca lagek maca surat Yasin kuwi malaikat-malaikat padha temurun sebab surat Yasin kuwi disenengi dadi kesenengane para malaikat padha tumurun padha ngrungokake kalimate alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah. Lah nek wis maca surat Yasin, surat Ikhlas ping 11 sebab nyuwun kawelasane Gusti Allah. Nek wis surat Ikhlas ping 11, surat Falak ping 7. Nek wis rampung Falak itu surat Nas ping 7. Nek wis surat Nas itu lah banjur istighfar. Nek janjane wong tahlilan kuwi janjane ya mung dikethok dadi 3. Anggere wis maca istighfar 100, sholawat 100, tahlil 10 tasbih wis mentes. Wis mentes. Agene kok dicampur warna-warna kuwi karanggo gawe isine iki isine iki meriah. Ora cekruwes dicara wonge ditambahi luwih becik, luwih apik. Nek wis tahlilan rampung lanjut ngamalake donga. Lah nek wis donga kok wis dongane ki ana piye donga kuwi karek miturut seneng-seneng akeh. Ning sing baku ya mung donga slamet. Miturut kepentingane kuwi apa? Ayo dungane ya dijukukake sing kepentingane sing dibutuhake kuwi sing dicukupake. Kene kok liya-liya ya nggo jaga sesuk nek ana kepentingan liya meneh, ana kepentingan siji aja kok gondine padha. Gondono padha aku jenenge ora iso mbedakake. Ae iki arep duwe gawe kepiye, apa ora iso mbedakake kanggone donga pacul ya go nang sawah. Arit ya kok nang ngarit sing anggone dhewe ana anggon-anggone dhewe-dhewe. Lah nek wis ayo M5
Harpa telu apik metenteng nek M5 kuwi wis nyenyet bali ya ngendoke kalor. Aku tuh M5 moro medang macet madang mbleh. Dah kuwi jenenge wis 4 sehat 5 sempurna. Kuwi wis cara wonge wis gapyak sembranak wis seneng. Aning nek ora ana M5 nyenyet. Mula raketan sepira bobote, sepira wujute, ayo sakamat-kamat lugahe genepi. Pramila saking menika penurunan mukadimah sing baku dalu niki kula duwe pinunan kula mung golek sanak karo sedulur. Promosine obat mujarab kanggo wong sing beriman. Nek ora beriman ya sulit. Wong sing beriman bacaan Quran kuwi kanggo lantaran agene pesti judu waras mati kuwi percaya kuasane takdir. Sebab menungso iku ora bisa nglangkai garise takdir, ora bisa ngendoli garising takdir. Menungso ki duwe urip ming pinuwun kene mati ayo husnul khotimah, kene nek urip ya alhamdulillah ora susah dieling-eling. Aku jenenge kunci-kuncine panuwunan. Ayo kuwi monggo ingkang badhe langkung-langkung bulan Sura sawet dumugi kawan dinten niku bulan tesih bermanfaat, berbarokah, akeh sawabe, akeh faedahe. Sapa sing ngedekake pinuwunan-pinuwunan diparingi dalan, diparingi lancar, apa kajate, apa pinuwune disembadani. Alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillah wa syukurillah. Monggo kita bikak wontenipun pembukaaning panuwunan amalan-amalan waosan sak dumuginipun. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngaji keranten nyuwun kemurane Gusti Allah, nyuwun tambah penguripan, nyuwun rezeki enteng kathah kalal ngusangu lengi ibadah lancar. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sing penting wong kuwi nek nyenyet rezekine ayo wis petenge jlimet. Mula nyuwun kemurahan, nyuwun tambahing rezeki nggo sangu ibadah bisa lancar. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Sofa Muhammadin sallam wa ala alihi wa sahbihi wa jiwajihi wa duratihi wa alihi bidihi ajma'in. Syaunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati jamil amyai wal ulama'i waswadai sholihin saunilahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Hana budu iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa sunmat Muhammad warulur ngal de kubur saunilamul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa sunmat Muhammad khususon Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jalani Saunil Umur Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa sunmat Muhammad khususon Kanjeng Sunan Kalijogo Makam Tuban Saunilamul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa sunmat Muhammad khususon Kanjeng Gusti Sultan Agung Anyokrokusumo Sidin Panatapanatagama Kalipatolas Sumari Makanyimatan Saunilamul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa kuson umat Muhammad khususon para wali songo sumari makam tanah Jawa saunilam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil amin. Wabilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa khususon umat Muhammad khususon para pemuda para ngaluhur sumare makam kiri saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil amin. Wabilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa khususon umat Muhammad khususon Kiai Kartomenggolo, Nyi Kartomenggolo, Kartobayasyo, Nyi Kartobayasyo, Masyo, para leluhur umat Muhammad semari makam terloso suyo kala dikubur saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La ilaha illallah min siratal ladzina amin. Ularaki jamingil mu'mina wal mu'minat wal muslimat wa muslimat umat Muhammad khususon Kiai Kartononggo, Nyi Kartononggo, Kartosmito, Nyi Kartosmito Bapak-Ibu Kertopawiro Ki Tersono Ki Adi Sudiarjo Ki Atmajo Nyi Atmajo Sifu Sumiati Sifu Maria Suyo para leluhur umat Muhammad semare makam Kertosembilan Suyo ngada dikubur saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal mu'minat muslimat wa sunmat Muhammad khususon perlu sumare kau ngaripin suyo ngaladi kubur saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal muslimat wa kuson umat Muhammad kuson Kiai Karsat Mutyo Nyi Karsat Mutyo semari makam ramangil saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Bumilar wagi jamingil mu'mina wal muslimat wa kuson umat Muhammad khususon Ki Taruna Nyi Taruni Lenggah Padukuwon dusun 10 Bugel saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Saunilamul al-Fatihah wa khususon malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israil, malaikat Israfil saunilamul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin taulin amin likabul kajat pinuwun saunilaumul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin taulin amin. Iki kula cukup setelan mawon wektune wis mepet iki dadi awak niki oleh 2 jam jane tak telungke jam ning wektune wis kepepeten iki wis oleh 1 jam lem mukadimah. Dadi karek 1 jam diporo-poro. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Rahim alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Manrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mugi-mugi waosan Fatihah sedaya saged mentes kabeh mentes sedaya saged mentes kabeh Fatihahipun. Lajeng kita sambung waosan bacaan la kaula wala quwata kang dosa 3. Amugi waosan la kaula wala quwata illa billahi ngalungandim donya bisa diparingi pitulungan, akhirat bisa diparingi patulungan, dipun paringana dalan jembar rejeki nggo gawe sangung ibadah bisa lancar amin Allahumma amin.
Manakim la haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah nganti haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah nganti la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billah la haula wala ala wala quwata illa billah la wala quwata illa billah la wala quwata illa billah la wala quwata illa billah ala quwata illa billah la wala quwata illa billah la wala quwata illa billah la qaula wala quwata illa billah la wala quwata illa billah awada illa billah la wala quwata illa billah la wala quwata illa billah la qaula wala quwata illa billah la qala wala quwata illa billah la qala wala quwata illa billah la qaula wala quwata la qaula wala quwata illa billah la qala wala quwata la qaula wala quwata illa billah nganti sampun cangkep 303 kita sawuh walsan sholawat nariyah. Sholawat nariyah niku pusaka sing ampuh pinangka kanggo malir rezekine bisa lancar. Niki gandeng bulan sura kula nayangake buka pasar anyar ayo kanggo malir sanak sedulur ya sing cerak ya sing adoh si bisa cerak nemyung adoh manglung saking wetan kidul kilen ler tiup semuyut kembrundun kaya dene gabah diinteri kasejo karo sokacipta. Mugi waosan sholawat nariyah 41 saged amberkahi lan ngabulake penunan kasjo karoso dipun ijabahi saklamen lamenipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Alhamdulillah sallallahu kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Sallallahu kamilatang Salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Salatan kamilatang ronggo umat soli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma sholli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma sholli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma sholli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma sholli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan Masyaallah kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma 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 salatan kamilatang ronggo wakat Allahumma sholli salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang ronggo Allahumma salatan kamilatang ronggo wa qasal qawati wa tajukul lima. Allahumma salatan tajukul lima. Allahumma salatan kamilatang Allahumma salatan kamilatang salatan kamilatang ronggo wakat bulakun tajukul lima. Allahumma salatan Allahumma sholli salatan nilatang wasalin salaman taman ngala sayyidina Muhammadin illadzi dubihi sawari jubiku rabbu wadghada bihi kawaiju wadunalu bihi rogo ibu wakusnol khawatimi takal ngamamu biwajil karim wala alihi wasawi kulilakating wanafasim pingatati kuli maklumi lakbi rahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sampun cangkep kawan dosa setunggal waosan sholawat nariyah sholawat ingkang berbobot berbarokah wulan sura saged kinabulan apa kajate apa pinune mugi diliwatake
diliwatake bulan Ngasura utawi sura bulan sing kanggo gawe miwiti sakabehing kajat apa diwiwiti ana ing tanggal 1 tekan tanggal 10 diparingi kemurahan bisa lancar apa sing dadi pinunanipun amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lah kita sambung waosan ayat 15 ping 7 mawon nek ping 15 ya suwe iki mongko wektune menggarek setengah jam pundho iki kok wis 2 jam pundho lah dadi durung mengko selawate iki namung kula jukukake 7 mawon sebab 7 niku kangge gawe pathokaning penuwunan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa qayyumu qayyiman bil iqu la khana tawakkun wala nakwana sabyu bihi jiballu akhudingat bihi khoiman bimud balilai muruida awwadha syai'a yakula lahu kun fayakun. Alhamdulillahirabbil alamin. Balhum bi ghadi jadi makunasiin wa qawiyu wa aqula ilaha illahu wa walau minun wa mayamin qajala lahum misansi wal ma la ilaha illa wa fadhikuki la yataqdamuna ila wadahu manu wa khulsu min asaqalakum wadin qalaqahu wa kazahu min wa mutun qur'anun matun aku. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Allahu la ilaha illa wa qayyumu qayyiman bi la yakhlaqu kana zawakun wala nagana sumyu bi jibalu aku dengan bi qad madin bad badilai muru ida awala syai'a qulakum yakun. Alhamdulillahirabbil alamin. Falhum fi wa ghadiyatihi hukum in wasid. Inna wa qawiyu ayyaku la ilaha illahu wa ngalaroi faiminun wa yamin ko jala lahu misam siwal ma la ilaha illahu wa fadkila ya taklamuna ila mazhum man wa qalsoba min aqala qabatin ala ko wa kadahu zikwatin jadi ngasimukimin walumin Quran mabusillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa wa qayyumu qayyiman yakun wala nagwana sabyu bi jibalu aku nyadi akun. Alhamdulillahirabbil alamin. Balu bi jadi muqsiina roha qawiyu ya la ilaha illa wa ngaloifnun wa yamin ko jalala misasi wa la ilaha illa wa qayyuki la yadqalamuna ila mazahum manu qalasoba min sa'aqalakum wajid wala qahu wa kadzahu dikwatin muslimin walau min Quran Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa wa qayyumu qayyiman bikumikun wala nagana sabyu bi jibalu aku dengan bi man bi man yakun. Alhamdulillahirabbil alamin. Balu bi gagi jadi musiin wa qawimu wa la ilaha illa huwa wa ngalaloi minun yamin ko jalala sesiwala ma la ilaha illa huwa la ya'lamuna illa mazum manu wa qalsoba min al-sa'aqala qawhadi qala qahu wa kadzahu zikwatin idza muslimin walau min Quranul majidun filakum Bismillahirrahmanirrahim. Alam Allahu la ilaha illa wa qayyumu qayyiman yakun wala nagwana sabyu bi jibalu akhudnya kun. Alhamdulillahirabbil alamin. Balhum bi ghadi jadi musiina wa qawi wa aqula ilaha illa huwa
wa ngaloibinun wa amin ko jalana sangsi walama la ilaha illa wa khayuki la yadqadamuna ila mazawu man wa khulsobun aqala ko bade kola ko huwa kadahu di kuating min min Quranun matin ma bismillahirrahmanirrahim alam anlagu la ilaha illa wa khayyum khayman la yukhun walana guna sobyo bijibalu aku dengan bihi man bimut balilai muru ida awala syai'an kulala kun fayakun alhamdulillah rabbil alamin bal hum fi jadihim kunsiin wa qawiyahu la ilaha illa huwa wa ngalawi penyun wa mayatawakkal ngalawi amin wa jala lahu likum sayyi'al khosakota bimantihin siwalma la ilaha illa wa la yadqamuna ila madzawu man wa qulsobering al-aqala kumade wala ko huwa kadahu di kuatingi dari ngasim kemin walau minutun Quran matin bangku yahu ngaku samalu yala yumukamat wa min warin wala kamin mukutun mujitun dukun apa Muhammad sampun jangkep pitung wausan ayat 15 sebab kalimate 15 lare kita wausaken wausan surah Yasin setunggal kagem penunan surat Yasin niku bisa nebus 20 macam kajat pinunan menapa kemawon langkung-langkung wonten ing bulan Sura bulan sing mustajab mugi-mugi sedaya panunan ingkang kasuwun sedaya napa sing dikersakake bisa dipinangkani lan bisa dikabulake alhamdulillah wa syukurillah hamdulillah syukurillah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim kati-kati masukati luput mata kena ngatitan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'an haqi innaka laminal mursalin ala sirun salim tanyanir rahim li alidhulirahu ma'udhu abba'uhum wa mughafilun la katakarka al-asyri wa qul yu'minun inna jangalnahi ala wa ya'ina kani wa mahun wa ja'alna min bayni sadra wa min kalbi sadra wa yasirun wa sawa wa la ya'anzan alhamdulillah yu'minun inna matunjil majtabal yuqalu ya rahmanah bil bayga wasimil karim Inna nuzil ma'uta wa nadubu ma'khazan wa salaku lasa fi imam mubin wa dharib lakum masalaka balqadzi jamu salu'il al-salna ilahi munayni faqadabuhum ma wa narisani wa qalu inam salun qalu man dunina basal misuna wa ma anyahman min syai'in an adabdibun qalu arbunaya lamu inam salun wa ma ala inna ila mubin qalu inna nurikum nurinam tantahu lana cuman masanakum ina azabun alim qalu la ilukum mangdukum bal antum musibun raja amin asam majinati rajin kubisari adabi umar awhan latu wam fudulati qadoni wa la yuduru jamu azagir min dunia dan in yuridni rahmanu bidun Duni ani sawan wala yunkidun ini dan nabi dalam mobil ini aman tumurun
Ila guli janatam yamu bima baruli rawi wa romin bama anjalna ala kami abis bima sangaku namu jirin in kana ila soal kita walidahum kami dun ya kan soal alam ganti masalah kan nabi yukan ala yarah kelakna kepada mina kuruna mina jingur wa in kulu lama jami kalau mutaru wa yadun wa kulu maikan tuaina kohra minha kapan kami ya kulun وجعلنا بيجن من ونبي ليأكل من ثمره وما أموالنا شكره فأن الذي خلق الأرض شكرا من يدوي الأرض ومن يسمون ويأتون لهم منه نهارا فلتهم مدمن والشمس تنهار لا تنهارين والقمر قدر من جلال قديم والشمس بلها Antu dikal kamar wala lalu sukuna kariba kulufi falakun jasbahun. Wa yadun lahu anaka manjinaku wa kolakna lahu misi mayarhabun. Wa inna sunuhu halakana lahu wa lahu yunuhadun illa rahmatan minallhi. Wa idha qila lakum takum mabaina azbiqu wa makalbun lakum turhamun. Wa ma tadi min ayatir bila kanu ahmarisin wa idza qila lahu awa bimaru yaqulu qalladina kafaru liladina anu nasa'uluhu yubin wa yaquluna ma tamusyrikin ma yanturuna ila sadza wa kita taqutuhu wa kulsiwon fala yasatuna sadza wa nubiyat suri polita mina kata sirabi silun qalu ya walaina mas mani fazina aja mazarun masalakal musalun in kana ila hadza qillata walidahum jami'ul adamu darun wal ya umalatul amra wal jamna ila makunu tamalun inna al-kabal jannati yawma bihum wa bijumpi turing ala roikum tabiun lakum fiha fakunangun salamun kaulamir rabbinir rahim Wamdayu yaumayun ala khadibaya kaban al-masyaitan mubin wa ni'am budunya tu'minu kasih bilang kasirong apalam takunu takilun hati jannamu lati kuntum tu'adu ila ya kuntum takurun am yaumunatu ala wa tukalimuna azhadu ardum mamsirun wal nasya'u lamana nifatu surata falanu yusirun walau nasya ulama salam alam khalifah masajum macam walau jingun bamanu ngamir lagu kalkulun wa ma lam nusira wa hawilahu in wa ila tukur wa qur'an mubin lidun dira man kana kaya wa ya qul malal kafirin awalam yara anna wala mimma mila ajuna ama wa wala malikul wa jana wa min qulun fa ya qur'an wala kum fiya ma masri wa fala yashkurun wa taqulu min dunillahi yasarun la yasra la yastati'una narohum wa kum lahum jundum mutarun wala yanuqawina nalumasurina wa mayulinun awalam yasanuna qawm muslimin wa sarabalana masaran yukum tamagrumun kul yujihalati ansakat awal meridu kalmari niladi janganlah laku minasani khulunugli awal isolati korkosang wadikiri ala yahwam selakum balwa kalikuna innama amru ida awrusa syai'an anyakula lakum kayakun laskana ladi liadi makudukuli sangguan turjakun sotakolahu nganti sampun jangkar setunggal wausan lajeng kita tututi kita sambung la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad. Qul huwallahu ahad man jalid walan julad walan jakulahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu mungkin qul huwallahu ahad man jalid walan julad walan jakulahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu in qul huwallahu ahad man jalid walan julad walan jakulahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu Manakim qul huwallahu ahad man jalid walan julad walan jakulahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Yalid walam yulad walam yakul lahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad samad
malam yulad walam yakulahu ahad la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati wa min sharri hasidin idza hasad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min sharri bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad bismillahirrahmanirrahim Falak wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min sharri bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati wa min sharri hasidin idza hasad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad min syarri khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffathati wa min sharri hasidin idza hasad bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq min syarri khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri wa min syarri hasidin idza hasad la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim a'udzu birabbil nas bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil nas min syarri alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas min syarri nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbik birli wali walidayya wali muslimina amin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dzalika kitabul alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa yuqinun ulaika ala hudan rabbihim wa ulaika humul muhtadun la ilaha illa huwar rahim bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man nursa wa sa'u kursi samawati wa arda wa yaqutu ma wa ngaliul azim Astagfirullahaladzim, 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 Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli Salim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim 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 ala Sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Madhuru dikri fa'lam anahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah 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 La illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La illallah, la ilaha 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 illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ghafurur rahim bil barakati saunilaumul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Muhammadin sayyidina walina wal akhirina as-salim radhiyallahu ta'ala qudus wa ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma durun. Asyhadana agibana sabit bilamana wa sanna warahana qaribana wa sadana fitna rasulullah sallallahu Allah mesirin wa niati wa khabirati wa hajati wa su'ali biduna wa inna hulam Allah maturun sekinas yang dene Gusti Allah kinas yang para malaikat kinas yang para nabi kinas wali rasul sepuluh umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ngaku samalu ya Allah ya Muhammad wa min warihin balqamin mukujun mujidun bagi Muhammad Allahumma inna satulaka wa zahula sarkahu atuhu firmin Allahumma sholli sholatan kamilatan robil katin ulakun tajulima lak Allahumma isbah tukha wa afafa wa akina amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadung alim wa min al-suman min as-sikilati tajibati wajib rodabandoro bana taqabbal salamana wa tabuta wa alaika salamanu fi rahmatika ya arhamar rahimin Allah manjuri fi rahmatika salamatan bil manusan perumat Muhammad kubur minal muslimin sibat dat al-Quran qadir Allah manjiri rahmati khubur karo selimat wal mulimat wal minai pamuduru cat atau kasanat alamu askam janat bi rahmati karo kemen mat Muhammad wali kubur kaya kemen karo kubur Allah mafir lana dzunubana wali walina wan wasakana ustadina ali jirunina wali jaming ilmina wal minati wal semina wasimati akhim kamin man ba'man wangsun rangalal iman buat khendal jannah mangal iman fitini wa dunya wa akhirah Allahumma sunna wa suntinana wa simanana wa sunqulubanna wa muslimin Allahumma akshin akhi banuha wa jirna min khayyi dunya tahi akhirah Allahumma ini amuduka menjadi bala wa tukul sifat wa sifat wa syahada Allahumma rakam umat Muhammad wa sikumat Muhammad warijakan umat Muhammad Jemungi watur angin fikarakan kau make wapi tongati kang amasyati wapi pada sifa Allahumma ngini diri kawa sukri kawa posing baca tikura panatu kawal mina wangal antas angandim berobana atina fitnah wabil absana pakina kandapan nar Allahumma inas as'alaka selamatan fitini wafanti miwa cuki watau pada khobal maut warakmatan indal maghfiratan pada maut Allahumma awin alai nafsi wa najata minan nari wa sab sekondisipun salin walhamdulillahi rabbil alamin qabul kadzat penuwun saunilamul al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim amin al-fatihah khusus para luhur umat Muhammad ngalal kubur saunilamul al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim amin La ilaha illallah wa la nabutu ila iyahu mulisina lahu dina
walau kariha kafirun la ilaha illallah wala nabutu ilayahu murisina lahu jina walau kariha kafirun Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa rama tanpa ibu tanpa putra tanpa kanca Gusti Allah iku kuwasa gawe bumi lan menungsa gawe kewan lan wit-witan gawe srengenge lan rumbulan Allah wujud kitam pakok mukhalifatul khawadisi iamuhu binafsihi wadaniya kudrat irotab ilmu hayat sama basor kalam kodiron muridan ngaliman kayan samingan basiron mutohaliman ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wabir lana mamado ya wasi'ah harami wala habibu ladhi turja sawaduhu likuli hawli minal awali mudahimi tunga ilahi wal mustamsiku nabihi mustamsiku nabiha lika iri musni faka nabiyyi nabi kulki wabi kuluhi wala yutanuhu fi ilmi wala karomi yakulukum mirasulillahi multamisu harafan minal bakari aurafan minatian khusus tumrap Gusti Nabi songo sangang warna aja lali nomor siji tau ngimpi tresno karo putri nomor loro ora tau angop salah wasiah ning donya lamun sira nuju angop tangan aja lena kanthi nyuwun dipresa maca angudu billah supaya sira iku tumindake ora salah Umar telu laler ora tahu menco ing badane sebab kulit mencorong alus kaya nandongane nomor 4 prisa mburi kaya prisa ing ngarepe nomor 5 nuju turas ora ratel sing bumine nomor 6 Gusti Nabi ora katon bayangane pitu Gusti Nabi penggali ora sare lamun netra kalihipun ngantuk ati ora sare nomor 8 yen lenggan ora kungkulan pundhake nomor 9 metu donya donya Gusti nupitan sapa wae apal abon Joko awalan donyane saking kupungan saking maling saking kuda werna-werna mula santri do ngapalno awan bengi aja lali tamba ati iku ana 5 wernane nomor 1 maca Quran samanane beng pindho salat wengi lakonono kaping 3 wong kang saleh kumpulono kaping 4 wengira ingkang luwih kaping 5 dikir wengi
enggang suwe salah suwijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin azadama bingilmila isolatan daimatan bidawami mulkilahi Maulaya sholli wa salim daiman abada ala gabibikal khairi khalqi kullimi siji wong kang sugih sedekah pandane loro wong kang alim sedekah ngelmune telu wong kang rasa sedekah tenagane papat wong wis tuwa sedekah nganggo dungane Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawazzalna bismillah wa bil habbi rasulillah Agli mujahidillah bi ahlil badriya Allah ilahi salimin ummah minal awa atiwan ni'mal wa min gamin wa min ummah bi ahlil badriya Allah ilahi nab bisir qurba minal asyi nawal ngatoba wa kulli bali yati wa waba bi ahlil badriya Allah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun saged gesang istiqomah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun binjing pecah husnul khotimah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun pinaringan ilmu manpangat kangge ibadah lan taat nindakaken hukum syariat salatullah salamullah la toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah lan syukur donya akhirat saketa makmur salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun anak soleh kang purun donga nderek sare ngat agama tuntunane wali songo salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kita nyuwun rezeki agung kalal barokah kangge sedekah jariyah nindakan yaro Mekah Madinah salatullah damullah
La toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun badan sehat wal akhiyat ngamal soleh sakedo kiat angedoi ing maksiat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun pinaringan beninge pikir kangge maca Quran lan dzikir nafsu setan sageta nyingkir salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah. Kita nyuwun selamat benjing dinten kiamat kelebet golongan umat Muhammad nampi syafaat rahmat lan nikmat latullah salamullah la toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah amin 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 ya rabbal alamin. Amin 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 ya muji basailin. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Amin amin ya rabbal ngalamin. Gawe kupat janure tuwa. Mbok pilih pengaosan kula dalu menika wonten sedaya lepat kula nyuwun pangapura tutuping atur kula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Cekap atur kula matur nuwun. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cekap atur kula mugi-mugi mustajab pengajian bulan Ngasura saged ijabah dipun kabulake dene Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin.